Loh, wong penghayat kok ngurusi urusan dunia. Bener toh? Apa gak oleh-oleh? Wong penghayat, wong kejawen. Wong Indonesia kan semboyane, khususnya wong Jawa, "Hamemayu rahayune bawono." Napa nek perang kok tambah digedhek-gedhekno? Wong ini kok cita-citane 2045 Masehi iki apa wujudno Indonesia Mas, dalane ko ndi? Nomor 1 wilayah, nomor 2 penduduk, nomor 3 pimpinan, pejabat. Pejabat negara, pejabat pemerintahan. Nomor papate kudu duwe jati diri. Jati diri. Suatu bangsa kudu duwe jati diri. Bangsa nek ora duwe jati diri ya hampa. Lah nek bantu-bantu logistik, bantu kesehatan, bantu pangan, monggo. Tapi nek tentara Indonesia dibantokno melok kon merang no Israel, kon perang no Palestina iku salah. Mergo kuwi dudu urusane Indonesia niki lho sing angel teng mriki. Contone wae sakniki nggih. Niki Indonesia niki ajeng dadi tuan rumah sepak bola dunia nggih. Tahun ngajeng napa tahun niki? Tahun ngajeng nggih. Indonesia apa dadi tuan rumah pertandingan sepak bola dunia. Lah klerune Indonesia siji. Peserta kok Israel ditolak. Ki kleru Indonesia. Ana hubungan apa? Ana masalah apa Indonesia karo Israel? Ora masalah apa-apa kok. Tiba-tiba kesebelasan sing kaya Israel ditolak gak oleh melok main Indonesia. Nah iki wong Indonesia salah iki. Ojo dianggap sepele iki. Nah wong penghayat kok ngurusi ngono. Ya ora ngurusi tapi ngerti. Oleh ngomong. Mergo negara iki weke wong penghayat Indonesia iki. Dudu weke wong liya-liya, weke wong pribumi. Awak dhewe kudu wani koreksi diri. Indonesia kok nolak Israel kesebelasannya main Indonesia, masalah ya apa? Israel ya gak tau jajah Indonesia. Contohnya saiki Jepang, Londo sing kulino jajah Indonesia tahun-tahunan ora ditolak kok. Ya ta? Sing pernah jajah ning Indonesia negara ndi? Portugis, Inggris oleh melok teko ning Indonesia. Nah, kenapa Israel gak oleh? Ora kok aku ki bela Israel ora. Ora mbolon ndi. Terus ana hubungan apa? Tiba-tiba kok ngeklaim. Salah loh pemerintah iki. Nah, jadi nek urusan olahraga ya ben teko. Sapa ngerti engko dadi syarat iso nglerekno perang kae. Ora tambah dilarang, silahkan. Israel mau ikut di Indonesia silahkan. Terus Palestina ijek kober ijek duwe kesebelasan mau ikut silahkan. Sapa ngerti loro-lorone petuk ning kene iso dadi rukun. Loh, wong penghayat kok ngurusi urusan dunia. Bener toh? Apa gak oleh-oleh? Wong penghayat, wong kejawen. Wong Indonesia kan semboyane khususnya wong Jawa, "Hamemayu rahayune bawono." Napa nek perang kok tambah digedhek-gedhekno? Salah. Nek bantu logistik monggo, tapi nek bantu tentara Indonesia kon budal perang, nek kono kon bolos sapa? Wong awak dhewe iki ora ono masalah apa-apa kok. Ini kudu dipikir 3 kali lipat. Jadi sithik akeh wong penghayat iku ya mikir kahanan donya. Lah, dene saiki lagek dadi lakon rame iki ning Indonesia ana masalah iki. Ben awasi wae. Wong penghayat aja sampai melok unjuk rasa. Aja sampai melok demo. Awasi sik. Perkarane apa? Iki lho sing penting. Karepe dhewe apa kongkonan? Ini iki mergo kena apa wong penghayat kok cek melok ngomong iya. Nek Indonesia niki apa ya, atas nama bangsa negara kayak melok cemar di mata dunia. Kok nduduhno nek wong Indonesia iki bodoh. Gampang diadu domba. Kok gampang dikambing hitamno karo bangsa manca. Sing mestine ora ngono. Awak dhewe mergo apa? Wong Indonesia saiki iki mau wis tak singgung, akeh wong pinter tapi akeh wong sing ora roh bener. Senenge mok melu-meluan. Anut grup yuk. Apa meneh diopahi ana sing bayar berangkat. Kapribadene wong Indonesia kan dudu iku. Wong ngene kok cita-citane 2045 Masehi iki apa wujudno Indonesia Mas, dalane kon ndi? Nek manusane jek bodho-bodho nemeni. Nggih, mangkaten sekedar ingkang saged kula aturaken, mugi-mugi prahara sing sakjroning negara niki ndang sirep. Panjena nek ora ana prahara engko ora ana gara-gara ora timbul sing asli. Nek bar ana gara-gara rusak kabeh engko lak ana tatanan anyar. Mbok menawa iki wis miwiti. Kula lak sampun nate matur, iki mulai mlebu akhire jaman edan. Akhir jaman edan. Polahe wong kaya gabah diinteri. Nah, gabah diinteri niku nggih ngoten, sing gabuk ya nglumpuk padha gabuk, sing mentes nglumpuk padha mentes. Senajan adoh papan panggonane engko iso kumpul, iso ketemu. Wong sing mentes padha mentes, sing gabuk iki mau. Nah, sing gabuk ana angin ngidul ya gruduk ngidul. Ana angin ngalor gruduk ngalor. Iki. Wong sing napa ora duwe pendirian, ora duwe jati diri. Mulane awak dhewe iki netepno ae. Suatu bangsa iki kudu duwe jati diri. Iso dadi negara niku wonten gangsal syarate. Siji, kudu duwe wilayah. Dadine negara iki 5 syarate. Siji, duwe wilayah. Nomor 2 ana penghunine, ana penduduke. Nek wis ana wilayahe, ana penduduke, nomor 3 ana pimpinane. Penguasa negara, pimpinan negara. Ana pejabate, ana rakyate, ora ana pejabate ora iso dadi negara. Nggih. Nomor 1 wilayah, nomor 2 penduduk, nomor 3 pimpinan, pejabat. Pejabat negara, pejabat pemerintahan. Nomor 4 kudu duwe jati diri. Jati diri. Suatu bangsa kudu duwe jati diri. Bangsa nek ora duwe jati diri ya hampa. Apa sing diarepe dilakokne peraturan gak ono. Terus nomor 5 diakui negara tetangga. Sudah layak menjadi sebuah negara. Ini syaratnya bangun negara, gawe negara. Mulane jati diri bangsa niku penting lah. Saiki kaken wong pinter lali jati diri. Contohnya wong Indonesia urip ning Indonesia, sing dikembangno budaya asing ning Indonesia lagi. Salah iki. Ki wong ora ngerti jati diri. Wong Indonesia urip nang Indonesia tapi sing dikembangno budaya asing. Kalau sudah tahu benar, yang kedua harus berani mempertahankan kebenaran. Yang ketiga harus disiplin. Yang keempat harus serius berantas kejahatan. Terutama kejahatannya sendiri. Kalau kita nggak bisa berantas kejahatannya sendiri, mau berantas kejahatan orang lain nggak bisa. Kita harus menjadi manusia yang benar-benar sadar. Nah, keempat tadi harus serius berantas kejahatan. Yang kelima, harus mau mengayomi orang yang lemah, tapi yang benar. Walaupun itu lemah, kalau orang tidak benar, nggak usah diayomi. Biar belajar sendiri, pakai akal sehat sendiri. Mulai sekarang, mari kita berpikir, gunakan akal sehat, pikiran yang waras. Sesuai dengan istilah Jawa. Artinya Jawa, Jawa. Jawa iku beneh. Jawa iku ngerti. Jawa iku waras. Jawa iku dunung. Ngerti papan dunung, ngerti dununge bener. Itulah. Yang dikatakan Jawa berarti bukankah orang yang suku Jawa saja. Ya orang yang benar, ya orang yang mengerti, orang yang waras. Jadi Jawa itu luas, artinya kebenaran. Suku apa saja, ras apa saja, lahir di mana saja, asal di dalam kolom Nusantara. Jangan ragu-ragu, bangsa ini ingin merdeka 100%, ada caranya. Ada caranya. Salah satunya, ya ini, salah satunya omong ini. Warga negara Indonesia, jangan hidup di Indonesia, berdomisili. Jangan mengembangkan budaya asing, ini salah satunya. Salah satunya jawaban. Ada yang lebih penting, lebih dari ini. Apa itu, Mbak? Ada, ini yang tidak bisa diomongkan secara langsung di sini. Yeah. Kalau yang berkaitan, saya dipanggil, ditanyai, saya bicara apa adanya. Siap apa tidak? Yeah. Ya kalau nggak siap ya mundur aja, jangan berjuang. Belum apa-apa sudah menyerah kalah. Ini salah. Sekarang ya kompetisi sudah ya sudah. Walaupun itu anak ingusan, kalau bisa kerja mau apa? Misalnya gitu. Kan itu wapres itu kan banyak orang yang karena peraturan kan, udahlah. Kalau waktu itu tidak bisa, tidak diperbolehkan kan tidak jadi berdiri dia. Ya dia, saya tidak membela, tapi mengatakan sebenarnya. Makanya aturan itu loh ditepati. Kalau iya ya, kalau tidak ya tidak. Tidak boleh tidak berdiri itu jadi. Biar Mas Gibran itu biar bekerja sekarang. Kan sekarang kan sudah resmi toh. Menjadi orang RI kedua, menjadi wapres Gibran ini kan sudah resmi. Sudah. Kalau sudah resmi, biar lihat aja kerjanya. Jangan mengandalkan bahwa tidak terima karena dewasa kok nggak dipilih lah. Kalau sudah selesai permainan, sudah. Sekarang Gibran sudah resmi jadi wapres. Nah, lihat saja kinerjanya. Kalau mampu, kalau bagus, kenapa nggak boleh? Boleh. Tidak hanya orang laki, perempuan boleh. Untuk apa punya gelar gini-gini? Tapi nggak mampu kerja, hanya bisa ngomong. Untuk apa? Ya ngomong perlu. Yang paling perlu tindakan. Nah ini deh. Ya, sekarang sudah resmi menjadi wapres, sudah. Jangan dipersoalkan lagi. Kalau ada kesalahan, catat saja. Besok kalau sudah selesai kerja, ditanyakan. Ya. Biar tidak rebutan, orang jadi presiden, wakil presiden rebutan. Nggak tahu setelah itu ada masalah apa. Masih ada koreksi. Sekarang masih kerja resmi, jangan diganggu. Biar menyelesaikan pekerjaannya dengan benar dan baik. Kan sudah resmi, sudah mau apa? Cari masalah, katanya ingin hidup merdeka. Yang sudah ketahuan, yang sudah jelas korupsi, kejar, tangkap. Nah, yang baru kerja, baru tugas, jangan diganggu.